Ibu. Ana apa, Yung? Ayo saiki tembangane diteruske engko nek gara-gara saiki mbadutke lakone ya, Nduk. Iya ayo Yung, aku nderekke kersane Biyung. Ayo dibablasake itu. Marpating angin-angin upayan tribawana tandhek renda tamboya latalah jagat dewa malik raja dewaku ya pandaku ya donyaku Bapa Begawan Durna Ana wigate mungher Wiramba Dewa. Kula ngertos salebetipun kula dados siswanipun Paman Durna nggih Bapa Begawan Durna menika dereng mangertos katiasanipun. Jare panjenengan menika ndamel Semar. Nggih, kula ndamel Semar. Lah kersanipun Bapa Begawan Durna kados pundi? Ngene lho, Ger. Anakku Wiramba Dewa mulaku gawe Semar takon klembut pusaka wujude kembang cangkok Wijaya Kusuma. Mongko ngerti nek kembang cangkok Wijaya Kusuma kuwi dadi kekuwataning praja ing Dwarawati. Ya nek mengko kembang cangkok Wijaya Kusuma bisa ana tanganku ateges wong Ngendraprasta. Wong suwe jeneng wong Ranti. Nggih, Bapak. Lajeng menapa niku estu yen Semarang kamali Bapa Begawan Durna. Tenang. Nah, kalau ketok kalau wis ketok kae kabeh kalau kabeh. Kae jejer karo Semar. Iring-iring yang diterke yoga kadiburi karo bawa caping gunung galus kepuji. Wah, lah kanika damelan kula pun duki Semar damelan kula.
Semare koden prayitna semurire seko balik gilar-gilar sumedi neng tengah latar lah dalah Bopo Begawan Durna apa nggih menika damelane panjenengan ya iki gawe aku Semar gawe aku mulo cete kuning iki gawe aku Semar ana wigatine apa Durna aku tak takon nalika semono kowe tak utus takon lembut pusaka wujuding kembang cangkok Wijaya Kusuma nah saiki gandeng wis tak utus entuk gawe apa ora Semar pengestune Begawan Durna entuk gawe nek arep ngerti kembang cangkok Wijaya Kusuma ya iki wujude mula enggal tampanana iki kembang cangkok Wijaya Kusuma sing kok utus Pandita karyawan sit mudarno ngelmu kang sunyata kocap kacarita nalika semana yektosipun kembang cangkok Wijaya Kusuma ingkang sampun kaasta dening Resi Danyang Durna Pampang Kumbayana pusaka Kisendhata Cakra niup saking Jumantara nempuh angganila Kilurah Semar Badranaya badhar sejatine Togok Catugara Panjil maringe bleh jadalanane. Cara ora kok keke mati dening aku. Marpating angin-angin upayaning tripawana tandhek rendo tarambaya bah ndakan nolo kakek drupun di mana turna paringan jamu nggih kowe nyolong pusaka wujuding kembang cangkok Wijaya Kusuma nggih kula pun kluting tangan kula nek manut aku nek kowe arep dadi pendhita sing apik saiki kembang cangkok Wijaya Kusuma tak jaluk tak aturne adiku Sri Kresna yen mengko wis digawa Kresna mengko kowe tak jaluk marang adiku Kresna kuwi jenengane satriya kuwi pendhita no mboten pareng nggih niki sampun ing tangan kula wis nang tanganmu dadi kembang Wijaya Kusuma entuk tak jaluk mboten nggih kowe mung wani marang aku napa malih kok mung sakit pecah kula lha nggih wira mboten tandang ngono nggih Caca muntap lergi netap netra kocak magroyang-groyang jagat Dewa Bathara Manik Raja Dewaku sapa arep malah aku takon ngendi jangkamu sapa pracikamu tak takoni durung sumarun junjung pracika lan dongko Dewa Kayangan Ratu negara balik kowe buta dedongko kowe anteking Durna ya kepara dasar nyata nek ngono kowe kudu balek kembang Jaya Kusuma tak balekake bisa nglangkai bangku lena wae tepat jadamu luntak ludiramu sing ngalina prapteng lalis bungsuh Prabu Wirambadela
Wah. Wah. Pandhita karya wangsit mudarna ngelmu kang sunyata mengkuliring kasujan lan aduh Bopo Penemban kula pecah Bopo kenang apa kok ketok ireng ngaji kok babak pindas belo wah jebule Nalindra Mandura wah watake kau waduh kula pun getak-getak kula jotosi mboten pun damel raos malah kula pun cepeng bangkean kula sampluk janggut kula Pak untu kula ngantos jathil 3 Pak ha kaya ngene iki dos pundi Kakang Durna niki nek sampeyan kok ora bisa mateni jenenge Baladewa pun sampeyan mboten badhe kajen ora bakal diakoni siswa-siswa sampeyan sakniki kula tegel dadi nek kula biyen-biyen pancen mboten nate tegel kalih mungsuh menika. Dadi Durna saiki karo biyen bedane akeh dituni. Kira-kira sakniki kalih biyen apik pundi Kakang Durna? Apik biyen. Padha wae nek ngono. Wis Wiramba Dewa Mandura. Tak lepasane Kiai Cundha Manik Sirna Margalayu. Monggo kemawon Bapak Penemban Durna kula aturi majeng wonten ing madyaning Surabadiloka.
ngucap kacarita noyah nayu dadi mangsa lan baskara kersaning pujangga dumatening carita penembahan Durna Ngasragar Kyai Cundha Manik ingkang kabadhe katamakaken Prabu Baladewa nalika semana Prabu Baladewa nampi pusaka Kyai Cundha Manik Pak Kapidara Sirna Margalayu Prabu Baladewa. Wah, mati ya. Kakang Durna sampean kok jingklak-jingklak mati tenan. Lho niki. Contone nek Durna niki pun nesu ngeten niki. Kula tampani Kyai Cundha Manik Sirna Margalayu. Nggih, kula pitados. Diyuni. Kula. Golek. Napa niku? Kendhaga kencana kangge madai bangkenipun Prabu Baladewa. Nggih, nggih, nggih. Kok dengare nampuh men biasane Durna godhog blegutuk monyor-monyor ki tukang ngapusi kok saiki kok apik men nasibe kok iso mateni Prabu Baladewa. Ya niki sampun. Lah niki Prabu Baladewa dilebokke ana Gendhaka Kencana mengko dadi atur wis sing wiganti manut aku nggih sendika dawuh badhe mlebetaken wonten Gendhaka Kencana. Surem dewangkara kingking ler manguswa kang ayon wadananira layu
wani marang saliran nipun gegono bangsu mirat Kakang Udawa kula nyuwun pamit pecah Kakang Udawa kados pundi Yayi Arya Setyaki menika Koko Prabu Baladewa majeng ning palagan nampi pusaka kagunganipun Paman Durna Kyai Cundamanik wusanipun Koko Prabu Baladewa ngemasi kapralayan lajeng kersanipun Yayi Setyaki kados pundi Kakang Baladewa sirna kula menika senopati ngaloka wonten ing Dwarawati mongko beteng praja menika ingkang rayi yen Koko Prabu gugur wonten ing madyaning loga mula kula satriya tamtama beteng praja king menapa boten bebela dhateng Koko Prabu Baladewa wekdal menika Kakang Patih Udawa kula nyuwun pamit pejah kula badhe nandingi kridane penemban Durna Paman Durna kula badhe sinakaken monggo kemawon. Prabu Baladewa sirna margalayu. Iki Setyaki maju ning Rananggana. Kyai Cundamanik, Kyai wong luput bujana kulit. Ketaman Kyai Cundamanik segara asat, gunung jugruk, watu keploso. Jasipating jalma menungsa. Setyaki Tamparana Setyaki. Noyah rayu titi mangsa lan Baskara kersaning pujangga dumatening carita Raden Setyaki ketaman Kyai Cundamanik Pak Kapigara sirna margalayu. Pun kula wadhahi nggih ampuh Durna biyen kalih sakniki bentene kathah. Nek biyen Durna ki ora tau menangan, nek Durna niki model sakniki menangan. Nggih. Lajeng kersanipun niki Baladewa sampun, Setyaki sampun. Pokoke sing ten mawon kira-kira sing kula tamani semaput lebokke teng Gendaka Kendhana Nggih, kula nderek aturipun
Kakang Durna sapa sing semaput lebokke. Nggih. Upamane anggon sing semaput lebokke. Upamane juga sing semaput. Lah niku seselke jero, ge sumpel mawon teng jero teng isor dhewe. Nggih. Kula manut mawon niki japane sampean, niki ngendikane sampean. Sapa-sapa sing semaput lebokke nggih. Ayo Tak patenane kabeh Dik Pati. Kadri gumulung mangrempak ing wadya Korodha gore kaki Rananggana Rananggana magawe gelar sira wang-wang Dewa kula pejah ana kemawon dene wekdal dinten menika sesempan kula Prabu Baladewa sirna marga layu punapa dene kadang kula Saden Setyaki menika agol-aguling beteng ing praja Ngendra Prasta miwah Dwarawati malah kenging pusaka Kyai Candamanik sirna marga Ladewa kula tuli midhanget sambat kula Dewa bilih Durna menika pradyanipun dilebur saking donya menika kemawon Dewa kocap kacarita sambatira Arekyana Patih Udawa kadyos ndaren kapipising Maruta sinten ingkang niup saking Yumantara pusaka senjata cakra ngamuk punggung Durna kajar Pak Kapidara meh sirna margalayu pelajarira Resi Danyang Durna. Wah. Dicuni pripun? Sampeyan niku kojlok napa pripun? Lho, kok kojlok? Kula semaput ke taman Kyai Senjata Cakra Pak ajeng lebetake teng Kendaka Kencana. Lah, sampean mau ngendika pripun? Pripun mawon? Sapa-sapa sing semaput lebokke mriki. Anggon semaput lebokke mriki. Juga semaput sumpelke teng mriki. Niki gandeng sing semaput Durna ajeng kula lebokke mriki. Ya gak gitu, Jeh. Kok gak gitu, Deh? Sing suwe nek aku iki bolone ya Ja, ngono. Lajeng keparingipun Kakang Durna kados pundi? Iki ngaten. kula tak minggah wonten kayangan kasitran Gondo lumayit supados bangkenipun Setyaki kalian bangkenipun Prabu Baladewa leburake teng kawah Candra Dimuka.
ngono namung nderekaken monggo kemawon sakmenika monggo. Kresna sinayeng gelung mangayataken cakranira kang kumiteraning asta Duh sinuwun ngaturaken tuta penglawung sinuwun. Kakang Patih Duta iku kukunan penglampung pati Bacana Raja Pati apa Kakang Patih Udawa Yektosipun sesembahan kula Prabu Baladewa kadang kula setyaki gugur wonten ing palagan. Pramila kados menapa sungkawanipun ingkang abdi kepatihan. Kakang Patih Dina iki wae jaganan praja ing Dwarawati ingsun bakal ngupadi sarana mbok menawa iki dalaning anakku nggene bakal bangun kasatriyan Tanjung Anem. Setika dawuh bidalipun binjang menapa Kanjeng Sinuwun. ora ketung colok lintang sambung obor aku wektu bakal jengkar tungga praja Kakang Patih Uda setika Kanjeng Sinuwun.